oh ah oh ah oh oh Citra ing janji aja ewo aja tansah jumo senadyan aku uga tansih la ing janji mesemo tansah tak ugemi yo bareng anguti lakone kagungan lakone sumemong pati kasebat bocah cilik-cilik padha meneng nggih. Sing ati-ati ning dhuwur kae ana balon mumbul nggih. Ya, apa? Coba tak takoni Wangsulana bocah papat iki nggih. Yen pancen kowe pinter ya. Wah. Jut. Oh, sing ngenong sapa lengger tut putut sing ngenong ger oh dik tegar eseme dik tegar siap semane wah oh lah dalah iki lho ker oh ya mas lah iki lho Mas Momo sesarengan Mbah Kayin Mas Bunda lan uga Mas Narotama ketawi sikir wah Allah ngarep dhewe manaku lan uga mboten ketinggalan menika wonten video syuting Cak Kontreng oh nah oh ah hey hop lah iki sapa maniki Mas iki glondonge kang windu meng ya apa iki to nah oi hop oh gas la ya hop hey gas ayo lonjel endel sing rukun sesarengan kalian Remi op kanca persiapan ger barengane retneku barengane ger wah sang Prabu kala slengi ger wah ayo ger para satriya aja nedyak kala mangsa sindene padha minggir ora minggir kecipratan gethek aku cilik mik
Lemike. Ayo. Ya. Ayo. Ayo, ada di lemike. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. Ya. Oh. Panji Budaya. Panji Budaya Pantes. Ayo. Ya iki lho Pantes. Ayo. Ape iki? Ya pokoknya ape. Ayo. Tukang kibote ndang dikukuti. Ayo. Ayo, Cok. Ayo Kang Mento. Ora saja. Hai. Kesenenganku iki. Ayo Rome. Urung wancine. Urung. Ayo Tombe. Mento, Kang Mento. Sapa iki? Saiki sakucing Tambrama. Lah kaya racun iki. Dan apa maksud? Ayo. Iki lo. Ayo tajlu gas. Maju sithik. Ajur. Iya. Ojo maju ger. Tak tukak dasem protol utumu. Ayo lo reok audio iki, Mas. Reok audio. Ayo mlayu neng ndi kowe? Iya, takon. Aku dikilmu we. Aku dikilmu. Masa ada ra. Layu-layu aku dikilmu we. Ayo. Iya. Ayo maju we. Tampan nono iki wale. Iya. Ora bisa jalan. Kucingnya Pantes nyonyor. Kucingnya nyonyor. Iki apa iki? Kang Menco, ayo Kang Menco. Ayo. Bayangmu Kang Menco. Apa ayo iki sapa iki? Ya. Sapa iki Kang Menco iki? Til. Ayo Kang Menco. Ayo Kang Menco. Bagok kereng titik. Ayo le. Menco Kang Menco. Ayo Kang Menco iki. Pak Menco ayo. Kang Menco teruntuk. Hop ya. Ayo gar, kan betul gar. Iki mong tukale. Sogot irungan gar, betul gar. Lagi dalam. Oh betul. Kucing itu. Kucing. Hop.
Ger. Ayo Ger. Ayo dugangan dase prono untune lho Ger. Heeh. Au. Iya. Lemes Pak Iron. Yo. La. Iya. Oh ya. Iya. Allah. Kang Bengko lemes. Ayo, Kang Bengko lemes. Kang Wijo. Ora metu. Ayo. Masa Masa ayo. petu pisan sampean pergi tres. Satu pisan wis lemes Kang Bengko. Lah obat jamu ora madu. Heeh. Ayo lho. Wayo. Oh, Hop. Lengge para satriya Panji budaya man sampun gugur ana satemahing palagan nggih. Kang prang tanding lawan Prabu Singobarong lan uga Tukting Tandamawa keman. Jos. Ridu mawur mangawur awur murahan. Tengaraning ajurit wong makuru gongso tetak kadya putula. Korban teng nuranga ati bakat Raja lelayu sepit popo bapak aku nyuwun enggal diterni bali apa Panas kahanan ing wong iki panas banget popo bapak aku njaluk diterke bali apa aku njaluk minum ngono lho aja minum ger minum Kurukang sapa bakal jopo kula ora dadi pangulung doski Raja layu ya iki lho sing dinteni kawet sore mau mbok sramate lombok kang diatur keker ayo lho Pak Ancis ha oh
pungkasan aku ingin saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embokne aja sana dari sing nyata ganta dara milih wong sing samestine sluku-sluku batok ilang ayo ingkang tindak karo ibu ora bareng lewelan uga budaya lan uga sesarengan kalian Riok Audio Profesional. Ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Kontreng Video Shooting dan juga teman-teman YouTuber Bolong Ngopi Tulung Agung, konco-konco pedagang yang sampun andharaken pagelaran dalu punika ngantos paripurna ning atur pasugata. Aduh manado aku njaluk diterke bali man oi. Nyak nyong. Sebida bali matur Gusti Panuwun, menika dumateng Riok Audio lan ugi wonten Kontreng Video Shooting. Lan ugi dipun seduyung dening kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi Tulung Agung Gresik. Salam budaya, salam Panji budaya. Panji budaya Josisnya Jawa Timur. Yuh, boy, lagalah. Lalu gitu pasang para masyarakat lingkungan sekitar. Ingkang dalu beliau sampun kersa hanya guyung mengkaibun pagelaran lalu doa acara dalu beliau. Ya.
Jangan kulolo. Hah? Hop, nah. Up, go. Ya. Sing jambu Kang Mincu. Ya. Rata. Ya rata. Ya. Ya, ya, oh, ya, iya, so. Esek. Tiga pak kopi. Ya, ayo biar. Ya iki lho. Lagi ngaturi kawuningan dening para dulur-dulur sedaya matur sembah nuwun ingkang dalu punika sampun kersa nyengguyun andharaken adicara wonten dalipun Bapak Entis. Arantenipun pangestu panjenengan sedaya matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Riok audio profesional, terima kasih. Dan juga ada kontring video syuting matur gunging panuwun. Kanca-kanca YouTuber Tulung Agung kula nggih ngaturaken atur gunging panuwun wonten dalu mriku ingkang sampun ndherekaken live streaming sesarengan Pandi Budaya. Beres, kok ada tasmu lali kok. Ayo, Oke. Dan juga ucapan terima kasih kepada saudara-saudaraku Gopal Faridi. Kami bekerja sama dengan Panji Budaya. Dan juga ada Riok audio profesional. Kemarin Mas Kontring dan juga kawan-kawan terima kasih. Bolong Kopi Tulung Agung tercinta. Saya ucapkan terima kasih untuk malam hari ini juga. Yuk, Bunut. Sing duweni pasar singgol. Sing duweni pasar singgol. Oh, yes. Pak Luwe, matur suwun Mas CEO Dokter Andes Kentu. Yo, iki lho, ayo. Kok
kok kok kok kok kok kok kok. Niki sepindah malih wonten ing dalu menika sampun katuran wonten dalipun Bapak Cis pramila sampun dipun atur menggaken Sekul Suci Ulam Sari lan ugi samangke sampun dipun pinanggani menggahipun wonten jenang sepuh lan ugi dalu menika muga samangke sedaya kala-kala ingkang dibawah wonten sak lebetipun dianipun Bapak Cis tansah sumingkrih saking ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi dumateng para kanca-kanca kula matur suwun sanget ewon dini menapa ingkang dados nadaripun Bapak Cis sak keluarga niki sampun kaluwaraken pramila sampun luar bilih mangke mantu badhe nanggap jaranan Panji Budaya wonten dalu menika sampun kaleksanan. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah walidha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Niki sampun paripurna atur pasugatan jaranan Panji Budaya. Kepareng Masana kawula nyuwun kanca nyuwun pamit wonten sedaya kalepatan nyuwun lumutring sing samudra riyok patur sembah nuwun wonten dalu menika ingkang paring seguyung lan ugi kanca-kanca dalu. Sampun rampung diaran dalu punika lilakno nyuwun pamit prawarga sedaya jaranan Panji Budaya mongke sipagelaran sugeng perpisahan mugi pinanggih mari matur.